Sing dikarepno Pak Kakon seperti ini lho. Nek sebagai pemimpin ini padha karo sopir. Ah, wih, kadang-kadang Sopir iki gitu. manggon ngarep awak dhewe iki kabeh penumpang yoga sinden dagelan iki kabeh penumpang mati uripe slamete pagelaran iki ya suksese kantor supire. Nah supire kuwi Pak Kangko, sing ngarep ya Pak Kangko. Ojo Rumono kubeng-kubeng. Ibaratnya nek cara Pak bis jenengan jadi sopir. kabeh iki dadi Penumpang, tukang son. lah ya kok sampeyan dadi sopir. Loh, jadi sopir kan mengendalikan. Manggone ning Neng arep. apa kabeh sopir iki manggon ngarep? Sopir iki kabeh neng arep untuk menyelamatkan penumpangnya. Enek sopir manggon mburi. Apa? Sopir becak. Sopir becak itu sopirnya nang mburi, nek sopirnya nang ngarep dilungup. Lah ya begini goblok to. Iki kok Pak, kok iso marah dia ya karo TB. Iki aja